pesen. Hai Re, balik mana Mbak? Aku Wafa Akbar Mbak, asli Surabaya. Nah, awakmu bisa ndok dhewe ya. Aku nang di nang sego sambel Mak Yeye. Nah, iki wis paling terkenal nang Surabaya Rek. Nah, jadi iki sing paling enak nang Surabaya. Nah, awakmu lek apene mrene iso ae langsung teko nang sampinge dalan sing sampinge nang DTC iku. Nah, lek pengen ero panganan iku ya apa? Aja lali subscribe channel Asli Surabaya. Langsung ae melok aku pesen sego sambel sing enak iki. Mbak, mangan kene iwak TWP terus mbak iki tempe. Sambelnya sing pedes. Harus pakai telur. Oh, harus pakai telur. Oh ya wis, ada telur sisan. Sambelnya pedes. Iya, sing pedes. Oke, matur suwun. Wala, langsung aja dijajal rek iki. Rek apene jajali sego sambal Mak Yeye iki paling enak iku awakmu kudu njajali sing iwak pene iki. Iki sing paling uwendul ta. Apa maneh sambele awakmu ya iso pesen. Iso pesen sing pedes utawa awakmu pesen sing manis. Jadi lek sing awakmu gak seneng pedes iku langsung jajali sing manis ae. Tapi tetep enak rek. Tak jajali sik ya rek. Sungguh jeblak. Ngambele. Betul kan? Tak sarana lek mangan muluk ae rek. Gak enak rek mangan sambelan tapi gak muluk. Ben luwek kok mangane. Enak rek sambelnya mantep. Rek, lek awakmu pengen jajal iki langsung aja teko ndek Jakir Wonokromo Wetan nomere 16. Nang tepate iku sebelah DTC iku. Lek awakmu pengen ero iki regane iku sing tak pesen iki iwak pe iku pokoke iwak apa ae. Tak ayam, tak iwak pe iku regane mek 18.000. Lek awakmu pesene mek ndok mbek tempene tok iku regane mek 10.000. Dadi murah meriah. Apa maneh sama ndok dhewe ya rek. Nang kene pasti ruame bedino. Terus bukae rek, sampe gak mangan-mangan aku. Bukae iku bendino buka mulai jam 09.00 wengi sampai jam 4 subuh. Jadi wis ben bengi ku mangane nang kene ae. Soale enak rek. Wis rek, aku keseletan. GTW. Iki kan ombe langsung saut ae ya. Pas seret-serete mangan maneh iki enak rek iwak pene rek. Wis tak sarano awakmu lek mrene iku pesene iwak pe ae soalnya iki sing paling enak iku nang kene. Nah rek wis entek rek bersih. Warget iki enak rek. Wis tak ilingno maneh ya. Awakmu lek apene mrene langsung ae teko nang dalane sampinge DTC. Wis iki wis paling enak. Apa maneh tak saranno ya rek. Lek awakmu apene mrene ojo jam pas bengine, tapi tak saranno awakmu tekoe sak gurunge. Jadi jam 8 awakmu wis standby nang kene ben entuk parkir rek. Soalnya nang kene saking ruamene sampe gak entuk parkir. Jadi awakmu tak saran teko jam 8 wae. Nah rek, awakmu lak penasaran sih. Apa iki jenenge kok Mak Yeye? Nah nang sebelahku iki sing duwe langsung jenenge ya Mak Yeye iku. Nah, Mak iso langsung ae nyapa followers Asli Surabaya.
mendengar mak sini sih. Nah, mak, jadi aku apa nih langsung takut ayo mak. Ya. Iki apa sih? Kok jenenge ancen jenenge sampean? Ini Supiani. Oh, Supriyani. Kok moro-moro mak iya iku ya apa ceritane? Aku di konco kan kagetan karena aku tiket ye ngono lho. Oh. Jadi terus iya terus hilang. Oh, Allah. Mak. Jadi ku gara-gara kagetannya ye ngono. Mak, gak kaget. Iya nanti. Nah, iki lak bunino ruame sih, Mak. Nah, iki ya apa sih ceritane kok moro-moro iso buka sego sambelan iku ya apa ceritane? Awal ceritane. Ya jadi buka sego sambel. Ket mbiyen. Iku lek iki teko tahun kapan? 82. 82 sampai saiki. Oh, berarti wis 30 tahun ya. Aku kurang lahir, Mak. Ya Allah, Mak. Sehat terus ya, Mak. Nah, terus iki apa sih, Mak? Sego sambel iku sego sambel Mak Yaya iki dibukake bengi. Ya, maunya kan tekone kene kan gak duwe papan. Iya. Ana sing wejen ya tepak Pak bengi itu jam 12 biyen. Oh, jam 12 awale. Durung jam 12 durung ngedoli sego. Oh, ngono. Terus mulai jam 09.00 iku mulai kapan, Mak? Ya itu wis gak nyeteni ya. Gak niteni. Soalnya banyak sing njaluk ya, akeh sing njaluk ya. Oh, no. Sampai saingan gak dapat jam 10. Oh, arep tak jam 09.00. Wow. Dibuka jam 8 wong teko. Jam lah. Iya, ruame benino. Cara yang biyen buka di 2 kilo. 2 kilo. Bendino 2 kilo tok. Terus sampai saiki wis pirang kilo, Mak? Tak kintal setengah. Sak kintal rek. Rek ndoke ngono sadina iku entek piro, Mak? Doke sak kintal 40. Oh, iku ndok kabeh, Mak. Iku sak karung-karung ngono. Bendino entek. Wow. Nah, Mak lek kira-kira no, Mak. Lek iki paling sak kintal ponjol 10. Iku hitungane sepi. Sepi ku sak kintal dan yo rame. Nah, Mak iki lak benino lak rame ya. Iku ya apa sih awal mulai merintis iku ya apa? Merintis sego sambal Mak Yeye iki. Kan pasti ono suka dukane sisan. Nah, iku ya apa sih awal ceritanya iku? Ya lek mau ndak itu anu, maune kan setengah kintal teko di selawe. Terus maune 2 kilo sampai 5 kilo per minggu. Iya. Pas minggu mundak maneh 10. Terus posoan Mundak maneh. mundak ben poso. Oh, Masya Allah. Saiki sak kintal setengah ndak iso mundak wis. Iya. Lek kadang rumah minum mentek rong kintal kurang seperempat. Mbok. Ayo, Yo, arek-arek Surabaya arek-arek Surabaya langsung ae mangan langsung ae mangan nang sego sambel nang sego sambel. Mak Yeye, mantap. Nah, aja lali ya rek. Channel Asi Surabaya iki di like, Mak ngene Mak. Like, komen, kayak ngene sisan Mak. Komen dan subscribe channel Asi Surabaya ya rek. Ayo. Mak Yeye rek.